musim corona yang ini iki yo gawaine sepi, angsuran raprei, BPJS munda, pajak munda, apa larang. Yo apa iki? Hidup kita ya apa iki? Dia hari sewu. Nah, iki jajah sih lah ngerti sedol wae iki kene bejo ae diapusi wae nah wong sing sadengmu mau apa tak jo ini parani malah menang gue tapi ya arep potong hukum selo iki lho ora oleh aku neneng ngomeh dolan dolan gue neng omahku sepi ra nang wong kesepian mulu aku dolan nang kowe iki ngono jo pas kowe rene aku mau sira golek kowe kamu apa lek golek aku iki lah iki jare pengen sugih lho sapa sing ra gelem sugih to lek nah aku disolusine jo apa solusine sik tenang aman benar Rene sepi ra nang wong iki lho iki jimat nanti wih jare laku dulu udah ini pengen sugih lho kanggo deli ngopo jare kowe butuh gawe lah aku tau sugih kok goblok gue aku ki lho dhisik tau sugih pisan makane ini aku wis sugih rambut dol piro aja bae duitmu piro ini ra akeh piro sih bo piro nah bidang teblak ati wong yo kok sih jaluk piro lah kowe duit piro wong kowe piro duwe piro dodolan mata kok yo wis 1,5 wae lho lah wong edan itu yang piro iki lho 4-5.000 itu opo lah sak duwene iki yo wis ngene wae anakmu ora duwe duit wis utang sih tangan aku bayar ki aku segin oh yo kuwi piro sik kuwi mange gede wis ya wis apa tak kelongi 1000 ya tanggo jajan walah mangan wae sisa alah jajan piye belangku nek wis sugih nah lho ya wis anu kan apa nah ngene hitung sih menawa salah iki 5.000 ning ngene jo ngon sih iki syaratnya katanya mau coba terus mau naik kerja loh di kawanan oh ngono to syaratnya wis siap nang wis kita wis tak anu sih ya aku wis iki sebelum yo mau naik anu ya wis tak pulse lali tersuwun yo tersuwun banget yo yo tak aku iya tenang wae nek aku yo wis hati yo no bali yo no wis assalamualaikum rek salam goblok emang ya aku sih ya pangeran lumayan kena gue jajan sesoi 5.000 guys assalamualaikum waalaikumsalam gini lho takkan jadi kowe kok ngendi mung game iki? oh nilai sardi lho aku mau rono kitku mogok sik tak nyopot iki suwe ra karuan sik takkan jadi aku mau bantu nilai sardi lho bisnis Asa suwe-suwe, udah kowe pengen. iki sing arane jimat marai suki aku kerja aku iso tikel-tikel hasilnya masuk ra
Kuwi ya stop bayar kabeh wi. Ya kena ora, aku ora goblok. Tak DP-ni 5.000 tok. Kono ya gelem. Kono goblok banget berarti. Kuwi percaya karo Sardi. Lah wong rupane ora genah kaya ngono lho. Lah ya kena percaya lah dhek ngomong wingi keturunan kiai. Lah aku yo butuh duit. Ya jenenge butuh duit iki ya kerja ora jagane ngono kuwi. Saiki iki nalar. Lah jenenge wong sugih kok. Kandhane jimat. Iya lho. Lah nek saiki kandhane jimat saprono sprene ya ora sugih wonge. Ya jeko ngono wae. Oh iya ya. Wah, kono ya asline kejingan tenan iki. Masa aku iso kapusan koyo ngono iki. Untung bae aku mau DP 5.000. Padahal regane larang. DP 5.000 berarti kono goblok. Wis, iso negah urusan Sardi. Ya kuwi ya karo Sardi lho percaya kowe. Wis ben lah, met. Wah, kopi enak iki. Nggonmu iki. Ya ya. Malah tak utane. Gawe nek kono. Wis, tak gawe iki. Piro? Siji. Ya wis, yo. Anak gue Sardi ya wis ngono kae. Kopi ditane. Popot ditane wis lemu wis. Tinggal nyantai sih wae. Terus